Satu, tes satu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wala hawla wala quwwata illa billah wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwan wa akhwat rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada siang hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini dalam rangka bermajelis ta'lim, yang mudah-mudahan dengan bermajelis ta'lim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan semoga pula dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala kedatangan kita di siang hari ini termasuk orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, di antaranya yaitu nikmat sehat dan waktu luang. Sebagaimana yang Rasulullah SAW pernah sabdakan, nikmatani maghbunun fi makatsirun minan nasasiati wal faragh. Ada dua nikmat tersebut banyak dilupakan manusia, yaitu nikmat sehat dan waktu luang. Semoga kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala selalu mensyukuri nikmat-nikmat tersebut. Dan pertemuan kali ini insya Allah ini pertemuan terakhir sebelum libur. Jadi setelah ini bulan puasa kita libur, mungkin besok atau Kamis. Nek sing menetapkan dengan hisab mungkin Muhammadiyah mungkin Kamis Pak. Kamis. Tapi kalau itu ulama-ulama salafiyah itu menetapkannya menurut hilal, ru'yatul hilal. Jadi belum ditetapkan, berarti ngenteni kok apakah terlihat atau tidak. Meskipun menurut ahli hisab mungkin kemungkinan besar tidak terlihat, tapi tetap karena kita mengikuti termasuk kula nate mirengake ceramahe sinten nek mboten kalian tuh ketua Muhammadiyah yang dulu mungkin. Perbedaan antara Salafi dan Muhammadiyah ngoten. Di antarane Muhammadiyah menetapkan bulan Ramadan dengan hisab, Salafi menetapkan dengan ru'yah ngono. Itu termasuk di antara perbedaannya. Nah, mereka mengakui seperti itu memang. Tapi nek kula tetap berpedoman dengan ru'yatul hilal. Karena apa? Karena berpedoman hadis secara umum yakni sumu li ru'yatihi. Hadisnya padha, Pak. Yang dipakai Muhammadiyah juga itu sama Jadi sama sebenarnya, tapi menghasilkan pendapat yang berbeda. Yakni nek kula tetap sesuai nas dohir hadis yakni sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in humma alaikum fa akmilu iddata sya'bana 30. Iku nas hadis sebagaimana nas hadis itu ketika kita ikuti kita sudah tidak akan tersesat. Jadi sumu puasalah kalian li ru'yatihi karena melihat hilal. Wa aftiru dan berbukalah kalian yakni berhari raya li ru'yatihi karena melihat hilal. Fa in gumma alaikum ketika hilal tersebut tertutup yakni tidak bisa dilihat dengan pandangan mata fa akmilu iddata sya'bana 30. Maka sempurnakanlah hitungan bulan Sya'ban 30 hari. Jadi nanti ini baik tertutup atau memang belum ada hilal
nanti seandainya tidak terlihat baik karena tertutup mendung karena masih cuaca hujan atau memang tidak ada nggih, maka disuruh menggenapkan bulan Sya'ban 30 hari. Berarti seandainya nanti tidak terlihat, insya Allah kita akan puasanya bersama nggih. Ya ini hari Kamis. Seandainya nanti terlihat, meskipun kemungkinannya kecil, seandainya terlihat maka besok kita sudah berpuasa. Itu manhaj yang kita pakai nggih. 29 sekarang. Nggih. Nah maka fa'ak milu iddata Sya'bana talatina. Nanti kalau tidak terlihat berarti Sya'ban digenapkan 30 hari. Tidak terlihatnya baik karena mendung, karena asap atau karena cuaca apapun atau memang belum ada hilal ini. Nah, lagi ketinggian kalau belum memenuhi syarat kan tidak mungkin dilihat. Nah, seandainya itu maka tetap digenapkan 30 hari ini. Ya mestinya seperti itu, ya mestinya seperti itu. Ya. Jadi kita tunggu saja beritanya karena tetap meskipun setelah dihisab itu ada kemungkinan tidak terlihat, tetap ketika malam 30 Sya'ban pasti ada yang meru'yah seperti itu. Ya. Nek kita ngikut saja. Ya. Ngikut saja. Lah terusan apa idza ra'aitumuhu fasumu ning hadis liyane wa idza ra'aitumuhu fa'aftiru nggih fa in gumma 'alaikum faqdurulah. Ya, jadi ketika kalian itu melihat tanggal maka puasalah. Ketika kalian melihat tanggal maka berbukalah, yakni berhari raya. Fa in gumma 'alaikum faqdurulah. Ketika tertutup tersamarkan tanggal tersebut maka kira-kirakanlah. Maka mungkin ini juga mungkin nggih kula mboten paham. Mungkin Muhammadiyah ini dikira-kirakan dengan hisab, mungkin seperti itu. Tapi nek sing kula pahami dikira-kirakan itu diterangkan di hadis Nabi yang lain tadi, yakni fa'akmilu iddata Sya'bana talatina, disempurnakan bulan Sya'ban 30 hari, bukan dikira-kirakan dengan hisab. Ini yang kula pahami karena dari mulai sahabat dan Rasulullah sampai tabi'in sampai tabi'in itu semuanya pakai ru'yah nggih, sampai pakai ru'yah. Ya, sehingga kula lebih cenderung lebih kuat teng mriki duka nek alasane Muhammadiyah nggih kados Pak Sulaiman mungkin ngerti. Coba jenengan share nggih alasannya teng kula nggih pribadi nggih, insyaallah mungkin kula baca nggih. Tapi insyaallah mungkin kula baca. Karena apa? Karena ada yang beralasan bahwasanya pada zaman Nabi belum ada ilmu hisab. Ya, seperti itu pertama nggih. Nah, ternyata memang zaman Nabi sudah ada ilmu hisab untuk menghitung tanggal itu, untuk membuat kalender sudah ada pada zaman Nabi yang pertama. Yang kedua, kalau memang Nabi itu membolehkan nggih, bukan berarti biyen kan gungono nggih, dadi gak iso, belum canggih misalkan. Itu Nabi Muhammad SAW kalau ada solusi yang lain selain melihat, yakni masyarakat secara umum melihat ru'yah nggih, mestinya Nabi takut malaikat Jibril ngono sudah hakikate niku ketoke tanggal iso apaan kan ngoten. Mestinya kan Rasulullah SAW bertanya kepada Jibril atau sahabat-sahabat takut ning Nabi, "Wahai Rasulullah, tanggal 1 Ramadan itu kapan?" Ya, kenyataannya Rasulullah mengembalikan kepada penglihatan para sahabat secara umum ya, tidak penglihatan Nabi secara hakikat. Mboten nggih. Mboten enten kisah Nabi Muhammad mengatakan tanggal 1 Ramadan dengan wahyu. Yakni memang dikembalikan kepada umat secara nyata nggih, secara nyata kelihatan atau tidak. Adapun praktek sahabat nanti insyaallah praktek sahabat bagaimana menghadapi perselisihan tentang ru'yatul hilal, yakni apa? Di tempat yang lain melihat hilal, di tempat yang lain tidak. Apakah puasanya bersamaan atau sendiri-sendiri nanti ada. Insyaallah kalau pembahasannya bukan di sini, insyaallah pembahasannya nanti di Jatirogo Biro hari Ahad. Tapi kula lebih menguatkan pakai ruqyah nggih. Jadi mungkin dunia membantu nggih, para ulama juga sepakat itu membantu untuk agar supaya bisa mengira-kirakan apakah ini terlihat atau tidak. Sedangkan untuk menetapkan itu sing kula ngertos niku di antara organisasi satu-satunya Muhammadiyah. Nggih Pak nggih. Liyane kaya gak sinten? Dulu perkembangannya. Dulu Persis. Oh Persis nggih. Lah mungkin kula mboten ngertos nggih. Iku dari napa mau? Dari organisasi nggih untuk menetapkan itu sing kula ngertos satu-satunya niku nggih. Adapun dari ulama-ulama sahabat tabi'in itu tidak ada. Berarti itu memang belakangan nih, memang belakangan. Nek cara kula meskipun seandainya rojih dan marju, insyaallah kula lebih kuat sing pakai ru'yah ngoten nggih. Pun pembahasan mendalami insyaallah besok hari Ahad dan kula pengen roh
sir-sirane kanggone sing bersangkutan kaya Pak Suratman nggih. Dadi kersane kula saged mempelajari juga mungkin nggih. Nggih. Itu Muhammadiyah itu memahami hadis ru'yah itu ada ilahnya. Nan? Ada ilahnya. Nggih. Ilahnya itu inna umatun umiyatun. Oh nggih, nggih. Mungkin pengen di-share mawon nggih. Mungkin pengen di-share mawon. Itu ada ilahnya. Nggih. Ilat nggih. Ilat ada sebab hukumnya. Nggih, pun kula paham. Mengapa Rasulullah itu pakai ru'yah? Ya digenepno terus. Mboten apa-apa. Pun karena itu bukan masalah adanya tanggal, yakni adanya melihat nih tadi. Beda dengan sholat, nek sholat boleh dikira-kirakan. Mengko lafate apa adanya nggih. Jadi nek sholat itu adanya apa tenggelam, apa misalnya sholat maghrib tenggelamnya matahari, berarti adanya tenggelam matahari tersebut, bukan melihat tenggelamnya. Yang penting sudah tenggelam waktu sholat sehingga bisa dikira-kirakan nggih. Tapi nek seluruh hadis tentang masalah puasa dan hari raya itu apa itu melihatnya yang dominan kan seperti itu. Sehingga inilah yang memicu perselisihan nggih. Jadi paham juga kena dipaksa Pak masalahnya sampean nggih biyen paham tentang apa iku mitung dina ni 8 dina mbok darani bid'ah sampean marah wong paham. Wong sing kawitane kok nggih to. Paham itu gak bisa dipaksa. Nanti paham itu sesuai sendiri, Allah sendiri yang memberi kepahaman. Bisa berubah tapi tidak bisa dipaksa. Tapi bisa berubah kan seperti itu. Mulane ngaji itu bukan memaksakan orang lain untuk paham, tapi menyampaikan ilmu saja kan seperti itu. Enggak harus terus podo paham kabeh ngono mboten, tapi kita menyampaikan ilmu saja ngoten nggih. Sesuai kapasitas masing-masing nggih. Jadi seperti itu nggih. Kemarin kita membahas tentang napa bab keutamaan cinta karena Allah nggih. Cinta Allah dan cinta karena Allah nggih. Cinta karena Allah kemarin kita contohkan nggih sahabat Nabi ku cinta karena Allah, contohnya Abdurrahman bin Auf sama Sa'ad bin Robi kemarin niku nggih. Budal ta ragenane? Oh, gak budal. Budal ta gak? Mboten nggih. Oh nggih. Non? Balik-balik teng perjalanan. Kenapa? Oh, ngoten nggih. Jadi kemarin masalah cinta nggih, yakni apa iku cinta karena Allah sebagaimana Rasulullah mempersaudarakan sahabat Muhajirin dan Ansor. Kita harus punya nek pengen untuk iup-iupan somben ning gone hari kiamat. Kita punya di antara saudara kita yang kita cintai karena Allah itu harus nggih. Nek kula husnudzon nggih sing gelem teko cinta karena Allah gak mungkin datang nek gak seneng karena Allah kita itu bermajelis itu. Gak mungkin nggih. Jadi secara hal nggih, secara lisanul hal jenengan ini mestinya cinta kula nggih. Kula nggih cinta jenengan buktine mbok kongkon ngaji budal terus kan ngoten. Iku jenenge lisanul hal nggih. Nggih, meskipun gitu. Oh, gak ngarep teko, Pak. Mesti butuh lah. Nek benci gak gelem teko, Pak. Kan ngoten. Gak ngarep gelem teko kan ngoten. Iku lisanul hal nggih, lisanul hal. Lisan hal. Nek keadaan kita bisa berkumpul menunjukkan kita saling mencinta. Jadi semoga dengan berkumpulnya kita ini kita besok mendapatkan iup-iupane Allah di padang mahsyar. Ngono lho, gampang ya. Insyaallah kita dapat insyaallah nggih. Iya, ngono. Mungkin ono rodok pembahasan tentang mriku. Kemudian kemarin di antara nggih hadis yang terakhir nggih, di antara orang yang mendapatkan aup-aupane Allah nggih di padang mahsyar itu adalah pertama adalah imam yang adil. Sampai nek dadi pemimpin nggih. Pemimpin yang adil nggih. Dadi petinggi misalnya kudu yo adil, dadi camat yo adil, dadi bupati yo adil, dadi presiden kudune adil. Nek gak adil maka adabnya lebih pedih presiden ini gak adil. Tapi nek adil dia mendapatkan aup-aupan Allah besok di hari kiamat, di mana tidak ada aup-aupan selain aup-aupannya Allah SWT. Jadi nggih aup-aupan sampeyan Allah iku nggih. Khusus nggih kanggo di antaranya orang ini nggih. Yakni imam adil. Terus kemudian yang kedua pemuda yang dia tumbuh di dalam beribadah sampai dia meninggal. Jadi seorang pemuda jadi kayak cilik dia ini wis tumbuh dalam keadaan ibadah bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala nggih. Jadi wis Islam kayak cilik dan dia taat beribadah kayak cilik nggih. Nah, itu termasuk orang-orang yang diistimewakan oleh Allah semoga gak pernah melakukan kesyirikan dari kecil nggih. Terus yang ketiga seorang laki-laki yang hatinya meskipun gak kayak cilik kok sampean gede lagi tenanan nih, maka seorang laki-laki yang hatinya terpaut dengan masjid gitu.
terpaut dengan masjid. Atine iku wis gak penak pokoke nek gak ning masjid. Selalu ingin di masjid, ning masjid atine tenang, khusyuk, ingat Allah. Ketika keluar masjid berkurang. Dia lebih terikat dengan masjid daripada tempat-tempat yang lain ya. Mboten terikat teng kuburan ya. Nah, nek sing terikat teng kuburan iku sewalike mergo kuburan iku gak termasuk masjid nggih. Mulane ning gone apa iku al ardu kulluha masjidun illal maqbarata wal hammam. Nggih, dadi bumi semuanya itu masjid secara umum, tempat sujud boleh untuk sholat nggih, kecuali kamar mandi dan kuburan. Oh. Gak masuk iku aja terikat ning gone kuburan. Ning kuburan kala-kala ziarah. Ben eling mati, ziarahi orang tua, ziarahi saudara, ziarahi teman, ziarahi guru, tidak ada masalah. Tujuannya ingat mati, nek ziarahi guru dia ingat pesan-pesannya guru, jasa-jasane guru nggih. Kemarin kula ziarah nggih. Kok memang gak tak rencana ape poso kudu ziarah mboten, memang ketepaan pas nggih. Kepengen budal kok pas wayahe ape poso kan ngoten. Dadi mboten rencana pokoknya khusus ape poso ziarah mboten. Nggih, dadi memang sekali tempo kula kadang-kadang ngajak bojo kula tak ziarahi ibu nggih kan ngoten ya. Dadi mega nek diziarahi wong tuwa bareng nanti seneng nggih. Diziarahi ketika kita di situ nggih. Di situ selama kita di situ dia bahagia nggih, seneng melihat kita nggih. Itu ada di hadis Ibunda Aisyah yang kita jelaskan kemarin lama di apa itu di Al Hikmah nggih. Jadi sampean ziarahi nek wong tuane sampean meninggal kok ya bapake nggih. Ziarahi sampean datangi, sampean salami. Iku dia senang melihat anaknya ini. Sampean pergi ku, pokoknya selama sampean di situ dia senang melihat sampean kan seperti itu. Karena ruhe ketika kita salami didatangkan oleh Allah Subhanahu wa taala ruhe untuk menjawab salam gitu. Ya bisa. Salamnya bisa didengar kok. Piye to? Bisa kok. Nah, pokoknya itu untuk menyegrepkan kita untuk berziarah kubur gitu, terutama kepada orang tua kita, guru-guru kita, gitu, tidak ada masalah gitu. Yang tidak boleh kan menganggap kuburan itu tempat keramat lah, itu yang tidak boleh. Tapi nek kita ke kuburan benar-benar ziarah sesuai sunnah Rasulullah SAW, tidak ada masalah. Nggih. Apa mang hatine seseorang laki-laki yang hatinya terpaut dengan masjid. Terus warojulani tahabba, yakni tahabba fillah. Jadi dan juga yang keberapa ini keempat nih. Keempat adalah dua orang laki-laki yang bersahabat, dia berpisah karena Allah, bertemu karena Allah. Berpisah karena Allah, bertemu karena Allah. Sebagaimana kita ini mungkin bertemu ini karena Allah, karena belajar menuntut ilmu Allah. Jadi nanti berpisah juga karena Allah, karena kembali ke rumah masing-masing juga karena Allah. Yakni apa? Memenuhi kewajiban kita untuk memberi nafkah keluarga, yakni mengumpuli keluarga, ngajak bercengkrama keluarga itu juga diperintahkan di dalam syariat Islam. Gak harus ngaji tok terus keluarganya terlalaikan itu juga keliru. Terus anak awar keluarga terus ngajinya terlalaikan juga keliru. Jadi makanya kita berpisah karena Allah, bertemu juga karena Allah. Dong nggih nek ngaji tok anake kelalen ya kleru ya bener Megawati nek pas sing kuwi ngono lho. Nek wong sing ngono lho. Maksudnya yo ngaji terus anake ngantek kelalen. Tapi gak boleh yo ngaji, yo ngurmat anak, yo ngurmat bojo, yo ngono, ngurmat tanggane, ngurmat keluargane sing miskin misale kan ngoten iki. Lah paling sename kuwi sing nglalekno anak malane. Jarene senam kesehatan iku apa menari iku. Nek cara kula gak senam iku menari. Jadi bertemu karena Allah, dia berkumpul karena Allah, berpisah juga karena Allah. Misalnya bocah podone pondoke, dia bertemu karena ning kono menuntut ilmu terus dia saling membantu di pondok tersebut. Terus berpisah podo metune podo berdakwah kemana mereka berdua kan juga berpisah. Jadi bertemu karena Allah, berpisah karena Allah. Berpisah karena Allah bukan berarti tukaran ning ngene maksude nggih. Aku perkara kowe maksiat wae
aku aluk gak koncone mbek kowe lah iki berpisah karena wajane ora ngono iku gak ngono. Keliru iku. Maksudnya berpisah karena Allah gak ngono. Nek kancam ketoke maksiat wae wis kadung akrab kok maksiat wae dinasehati, dituturi, dipereki. Bukane terus ditinggal iki berpisah karena Allah jenenge ora ngono. Berpisah karena Allah iki misale sing siji metu dakwah rono, sing siji metu dakwah rono, terus sing siji balik ning keluargane, sing siji ya balik ning keluargane. Iku jenenge berpisah karena Allah. Aja salah paham. Terus perkara kancane ndek kesalahan terusan ditinggalno jare berpisah karena iku karena tukaran iku kan ngono. Terus kemudian yang selanjutnya mungkin kelima ya. Yang kelima adalah seorang laki-laki yang diajak berbuat zina oleh seorang wanita yang mempunyai nasab, yakni duwe jabatan, duwe pengaruh, yakni di atasnya dia lah. Dan cantik juga tapi dia menolak, yakni dia mengatakan ini akhullah, aku wedi Allah. Jadi gak gelem berzina gitu. Nah, itu termasuk juga oleh ipo-ipane. Terus warajulun tasaddaq bisadaqatin, yakni wong lanang sing sedekah nggih, tangan tengene sedekah, tangan kirine gak roh. Tangan kiri iki maknane enek ulama ngarani bojone. Dhewe sedekah ning ndi-ndi sedekah, bojone wae gak roh. Saking rahasiane. Utawa gak bojone tok anake, pokoke orang lain gak tahu, bahkan temannya gak tahu maksudnya ngono. Jadi bener-bener rahasia koncone wae gak roh sing disedekahi tok mungkin. Dan seperti itu ku masuk nggih. Contohnya kemarin koncone bapake kancaku nika nggih sedekah tiap amal jariah, bahkan tiap masjid baik masjid NU baik Muhammadiyah semuanya dibangun. Semuanya disumbang. Tapi dipenging kondo wong, dipenging ngumumno, dipenging kondo keluargane sing roh panitia tok. Jadi sing dibangun gak masjid Muhammadiyah tok padahal dia orang Muhammadiyah itu. Sing dibangun masjid NU juga. Jadi semua masjid, yang penting masjid karena itu nek pengamalannya misalnya salah kan salah takmire, yang penting itu Baitullah omahe Allah. Dia sumbang kabeh masjid meskipun gak sepaham beda ini. Ternyata apa? Ternyata ketika ada pembongkaran makamnya isih utuh padahal sudah puluhan tahun. Dia ini anaknya juga gak ngerti amalane apa. Ya ternyata setelah kebongkar masuk nih media, ternyata apa? Ono wong sing tahu disumbang semen sak truk masjid NU iki sing disumbang diantarane. Dan masjid-masjid liyane teko ning gone anake nggih biyen bapak nyumbang aku, nyumbang masjid iki sakmene, nyumbang masjid iki sakmene, gak oleh kondo sapa-sapa. Anake wae gak ngerti nek bapake nyumbang masjid. Saking rahasiane. Iki perlu ditiru nek sampean pengen niru nggih. Kancane gak roh, anake gak roh, bojone gak roh, tanggane gak roh, sing roh dhek mbek panitia. Iku. Masya Allah kan. Jadi kita itu ya pahame mungkin pahame nggak sama dengan kita, mungkin pahame ada kesalahan, mungkin pahame ada kebid'ahan, tapi amalannya diterima Allah. Dengan amalan tersebut bisa jadi menghapus kesalahannya dia, kan ngoten? Kan bisa. Semua orang pasti punya kesalahan meskipun paham dengan kita, tapi mungkin dari amalan-amalan tertentu bisa mengimbangi kesalahannya tersebut di sisi Allah. Kan amalan kan ditimbang kan sampean Pak, gitu. Amalan ditimbang kan. Makanya ketika kita berbeda paham dengan orang lain itu jangan terlalu sinis, karena apa? Bisa jadi dia punya amalan tertentu yang bisa nanti memberatkan timbangan amalnya yang mengalahkan kesalahannya dia tersebut. Yo. Nggih. Mempunyai amalan yang bisa cara ditimbang lebih berat amalannya dia daripada kesalahannya dia tersebut. Apalagi mungkin kesalahannya dia karena salah paham, bukan sengaja salah. Gitu loh. Itu kita harus berhusnuzon kepada mereka, luar biasa toh. Jadi harus seperti itu. Koyok tak ndak critakno kan ana kancaku iku duwe anak iku LC ning gone Jakarta atau Bogor kono. Ternyata ana jamaah iku ustaze iku tuwek gak patek iso ngaji cara maca Al-Qur'ane gak apa ya? Gak fasih. Jamaah tapi sak pirang-pirang. Dekne wong ngajine ngene kok pengikute akeh. Dene ngono ning atine corong jenenge wong pinter kan roh. Wong ngajine wae ngene kok pengikute akeh. Bareng dekne mengikuti, ternyata apa? Ternyata ketika ono bencana alam 100 juta ini untuk sumbangan bencana alam. Sing ustaze ternyata dermawan. Sak duwene dhuwit nek ana wong butuh iki dikeki. Ternyata. Loh, mungkin dia diangkat oleh Allah derajatnya sehingga dia itu
apa itu diangkat di dunia oleh Allah, di dunia mungkin sebelum di akhirat itu karena kedermawaannya dia mempunyai amalan khusus yang orang lain tidak mampu melakukan. Bahwa wong pinter emang aku gak iso amal kaya dhekne ngono ngantek ngono. Bar kuwi dhek meneng ae nek wong rada ngaji rada enek kleru-klerune gak wani ngritik dhek. Gak wani ngritik. Maksudnya gak wani nyepelekno no. Mungkin dia mempunyai amalan yang di sisi Allah itu besar sehingga bisa menghapus kesalahan-kesalahannya dia. Ada ngono, aku duwe kanca ngono. Dan ternyata ana wong model ngono kuwi. Dadi saking dermawane gampangane iku duit iki nyah-nyoh gak iman wonge ternyata. Nah, dia mempunyai keistimewaan dari sisi kepinteran saya pinter dene tapi dari sisi dermawan kalah dene kan ngono. Dene kalah. Aku gak iso dermawan kaya ngono muni ngono ngantekan iki. Ya ustaz sing cerita aku. Ya ustaz cerita aku. Jadi kita itu nek menghadapi wong misalnya mempunyai keistimewaan di dalam kehidupane, mempunyai keistimewaan di masyarakat misalnya kita itu gak usah suudzon, bisa jadi dia diangkat oleh Allah seperti itu mempunyai amal-amal tertentu yang di situ apa itu bisa menghapuskan dosa-dosanya di dia. Baik dosa sing ya kebanyakan kan mereka itu misalnya beda paham dengan Ahlussunnah wal Jamaah biasanya kan karena salah paham to sing akeh salah paham. Dia salah memahami dalil misalnya kan. Nah, hal seperti ini bisa jadi terhapus dengan amalan ikhlasnya dia di dalam berjuang kepada Allah. Bisa jadi. Mulane wong-wong ning tokoh-tokoh sing kita anggap gak sesuai dengan paham kita lah bisa jadi dia besok di akhirat diampuni Allah karena dia masih Islam kan. Jadi diampuni Allah dengan amalan dia yang ikhlas. Nah kita ning gone Ahlussunnah wal Jamaah ternyata gak ikhlas misalnya. Yo nyoro, nyoro. Ketoke amalane akeh maca Al-Qur'an, cara kebudal ngaji itu ternyata gak ikhlas. Ternyata malah amburadul perkara gak ikhlas kan terhapus. Dan mereka ada sisi-sisi yang sesuai Nabi ternyata yang ikhlas kan ngoten. Nggak boleh meremehkan nih, nggak boleh meremehkan. Tapi nek dakwah tetap mengatakan itu salah tetap, tapi meremehkan tidak boleh. Nek yang paham yang seperti salah itu tetap harus karena itu dakwah, ya, sama, ya. Karena berbeda. Tapi nek meremehkan jangan, nonton ya. Nggih. Ya, mungkin juga terbalik sebagaimana warajulane iki mang wong lanang loro nggih, sing saling mencintai. Iki juga berlaku untuk wong wedok loro yang saling mencintai. Karena dalil untuk laki-laki itu nek gak kok ono kekhususan maka wong wedok katut. Ngoten nggih. Nah. Duh, masalahnya kan ngene. Masalahnya mulane ning kene dikeki apa? Dikeki wajamalin nggih, wong wedok sing ayu. Mergo wong lanang ku tetep tertarike ning gone rupa. Nah nek wong wedok mungkin wong lanang sing rayu iku dhuwit paling ngono. Dhuwit akeh ngono mungkin ngono. Wong tuwek lah ya iya wae dhek sing penting dhuwit akeh mungkin seperti itu nggih. Yang jelas insya Allah sama-sama berlaku nggih karena dalil untuk laki-laki ketika tidak ada kekhususan maka dia itu juga untuk perempuan dan dalil untuk perempuan nek khusus gak kanggo ning gone laki-laki sama saja nggih. Terus kemudian apa sedekah mau nggih. Terus kemudian yang ketujuh adalah seorang laki-laki yang dia ingat Allah di waktu sepi dan dia menangis nggih. Dia menangis nggih. Maka ini termasuk juga orang yang mendapatkan awapan dari Allah Subhanahu wa taala. Kemarin tak bacakan tentang hadis yang ada di Ihya nggih. Dan hadis Ihya ini riwayate Imam Al-Hakim dan Imam Baihaqi. Yang sing kula baca kemarin nggih, yang fenomenal nggih. Yani inna min khiyari ummati qauman yadhakuna jahran min saatillah wa yabkuna sirran min khaufi adzabillah nggih. Abdanuhum fil ardi wa qulubuhum fis sama, arwahuhum fid dunya wa qulubuhum fil akhirah. Jadi sesungguhnya nggih termasuk nggih kaum yang pilihan itu adalah dia yang menang yang tertawa gembira, artinya ini biasa-biasa wae nggih ketika dalam keadaan di depan umum. Di depan umum biasa wae, yo ambek kancane yo guyonan biasa. Iku wong pilihane ngono. Diantara cirine nggih. Ambek wong ya biasa, uga ngetokno khusuk terus, ngetokno wedi apa terus iku lebih jenenge, lebih nggih. Ambek wong kumpul biasa nggih. Karena apa? Karena mengharap rahmati Allah Subhanahu wa taala nggih. Mengharap rahmati Allah Subhanahu wa taala. Rahmat Allah iku luas wae nek awor wong biasa-biasa wae nggih, ya guyon biasa nggih.
engko ngumpul engko ngene iki ana panganane ya mangan biasa kan ngoten nggih. Terus wayabaku nasiron min khaufi adabillah. Terus dia ini nangis ketika dhewean, ketika bermunajat kepada Allah misalnya ning tengah wengi nggih, munajat kepada Allah maka dia menangis karena takut adabe Allah Subhanahu wa taala. Iku wong pilihan nggih. Maksudnya piye ning kono abdanuhum nggih, abdanuhum fil ardi wa qulubuhum fis sama. Badane awake iki ning nggone bumi nggih, tapi nggih hatine di langit. Yani hatine akhirat. Awake isih ning bumi nggih, tapi hatine ning akhirat. Tujuan hidupe iku akhirat nggih. Kaya kae lho wangkanatil akhiratu hamahu niku nggih. Barang siapa yang tujuan hidupnya adalah akhirat kan ngoten. Terusan arwahuhum fid dunya wa quluhum fil akhirah nggih. Ruhe isih ning donya tapi akale akal akhirat. Kabeh sing dilakoni iku tujuane akhirat. Iki termasuk hamba pilihan iki hadis riwayat Imam Al-Hakim Imam Al-Baihaqi nggih. Jadi menurut Imam Al-Hakim hadisnya iki sahih menurut Imam Al-Hakim, tapi menurut Imam Al-Baihaqi hadis ini dhaif, diperselisihkan oleh dua imam ahli hadis. Tapi nek kula memilih yang sahih karena apa? Karena ada penguat-penguat yang banyak, di antaranya penguatnya hadis muttafaqun alaihi mau, yakni wong sing diaupapi Allah itu wong sing dalam keadaan sendirian dia menangis kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan juga apa masalah tujuan wong memang kan ning hadis memang kan tujuannya akhirat, meskipun awake ning donya atine donya tapi tujuannya akhirat. Termasuk ning gone hadis yang kemarin kae mangkanatil akhiratu mahu, barang siapa yang tujuan hidupnya adalah akhirat ya. Sehingga kula lebih memilih hadis ini sahih. Jadi nek iso sampean-sampean ngono, dadi wong hamba pilihan ya. Ini apa mang? Yadhakuna jahron min saati rahmatillah wa yabkuna sirron min khaufi ada billah. Kene awor wong kanca-kanca ya biasa wae aja ngetokno susah. Nggih, baik susah krana amal, krana akhirat utawa susah krana donya aja ketokno nggih, biasa-biasa wae. Terusan wa yabkuna sirron min khaufi ada billah. Nek dhewean nangis nggone Allah karena takut adabe Allah utawa karena apa minta pertolongane Allah, terserah. Sing penting nek dhewean nangise ning nggone Allah Subhanahu wa taala. Nek masalah nggih sampekno ning gone Allah Subhanahu nangis-nangis lah gak apa-apa. Tapi nek awor wong akeh aja mbok ketokno masalah terus nangis di depan wong akeh. Kan ngoten niku termasuk wong pilihan, yakni atine ning donya, pikirane akhirat. Awake ning donya tapi pikirane akhirat. Sampeyan ning donya mergawe nek cara kowe buka bakulan ngono ku, tapi tujuane akhirat iki engko nek oleh dhuwit tanggo minterno anak, tanggo nafkahi bojo, tanggo mangan ben kuat ibadah, iku termasuk tujuan akhirat nggih. Bukan tujuan untuk menumpuk-numpuk harta kan ngoten. Nggih. Terus menangis. Nggih. Ya nggih. Nggih. Dinasehatin misalnya. Terus nggih. Nangisnya kalau dia nangisnya di depan Allah, nggih, insya Allah masuk dalam kategori. Ya, ini apa dia mengadukan masalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Nggih. Nggih, karena dia ini apa dia ini ning kene apa iku khalian nggih. Ya ini ning kene warajulun dzakarallaha, ingat kepada Allah khalian dalam keadaan sendiri. Jadi dia menangis karena mengadukan masalah dia kepada Allah Subhanahu wa taala, bisa masuk nggih. Bisa masuk umum sifatnya nggih, khalian fafadut ainah, kemudian nangis nggih. Nah nek sing ning gone wong pilihan mang khusus. Wong pilihan mang ono nasih khusus, ya ini apa? Apa iku wayabku nasirron min khaufi adabillah. Dia nek dhewean nangis karena takut adab Allah, iki khusus iki. Mungkin ini lebih pilihan lagi. Karena apa? Dia hanya takut adab Allah tok, bukan mengadukan masalah urusan dunia. Iki sing ning nggone sing hadis sing kula bacakan tadi. Tapi nek sing hadis mendapatkan naungan nggih, sing penting nangis mengadukan kepada Allah masalah apapun, sebenarnya nangis sendirian di depan Allah Subhanahu wa taala. Ngoten ya. Bon. Dilanjutno wa anhulan saking Abu Hurairah malih nggih. Kala ngendika sinten Abu Hurairah? Kala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah taala saat temen Allah taala iku yaqulu ngendika sinten Allah taala yaumul kiamat ing dalam dina kiamat. Lha iki mang pertemuan terakhir kok yo kabeh ra ono teko. Pertemuan wis terakhir kok gak ono teko iki mang kabeh.
Ya, mestine terakhir semangat yo. Ya, mestine terakhir semangat. Ayo de budal terakhir mumpung ngono. Bar iki prei masalah kan. Lek duwe nggo sangu poso. Inna Allah Ta'ala satana Allah Ta'ala iku yaqulu ngendika sinten Allah Ta'ala yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Ainal mutahabbun. Iku ing dalem ndi wong sing saling mencintai. Ndi wong sing saling mencintai bijalali kelawan sifat agung ingsun. Al yauma ing dalem iki dina nggih. Udilluhum nggih. Bakal ngaup-ngaupi sapa ingsun hum ing wong sing saling mencintai. Mereka yang saling mencintai fi dilli ing dalem apa-apane ingsun yauma ing dalem dina la dilla kang ora ana apa-apaan iku maujud illa dilli kejaba apa-apane ingsun rawahu Muslim. Jadi besok hari kiamat Allah Ta'ala itu berfirman ndi wong-wong sing saling mencintai mereka sing saling mencintai ndi no tak kekane aup-aupan yo iki masih pembahasan aup-aupan wa anu lan san Abu Hurairah kala ngendika sin Abu Hurairah kala ngendika sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walladzi nafsi biyadi walladzi timidat nafsi utawi awak ingsun iku biyadi ana ing dalem tangane alladzi la tadkhulul jannata ora bakal mlebu swarga. La tadkhulu ora bakal mlebu sapa sira kabeh ngoten nggih. La tadkhulu ora bakal mlebu sapa sira kabeh al jannata ing swarga hatta tuminu sehingga iman sapa sira kabeh. Dadi wong sing gak iman ora ngarah mlebu swarga. Nah, wong kafir iku diseru dikongkon iman. Nggih, iman dhisik dhewe amal saleh kaya apa tetep gak ngalah mlebu swarga. Nggih. Ya amale apik iso ngurangi neraka contone sapa? Contohnya pamane Rasulullah, nggih. Amale kan apik ambek Rasulullah. Nggih, membantu Rasulullah ning ngene perjuangan tapi tetep mlebu neraka, tapi disudo nerakane. Iku pamane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih to? Nggih lek harusnya dia neraka paling dalam wong kafir, tapi karena dia membantu Rasulullah nggih. Akhirnya diringankan siksane nggih. Siksa paling ringan kanggo pamane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. Lah iki yo kena dikiasno nek cara wong sing anu ngiasno juga. Berarti wong kafir lah sing penting dhek apik iki berarti siksaane luwih ringan timbang karo wong kafir sing jahat. Kan ngoten. Nggih nek ngono nggih saged nanti akhire. Jadi wong kafir sing apian ambek wong kafir sing jahat hukumane luwih dahsyat wong kafir sing jahat. Iya, Allah kan adil. Sesuai apa? Keadaane masing-masing. Dadi gak padha wong kafir lah siksaane gak padha. Kan ngono. Dadi wong kafir sing padha-padha kafire padha, ya padha-padha nerakane tapi siksaane mesti beda sesuai tingkat kekafirannya masing-masing. Iku di kiasno ambekan pamane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih, hukume kias niku. Jadi ya masuk akal kan ya iki ndek tangga apian kafir, ambek ndek tangga kafir elekan mbek sampean. Yo gak adil to nek siksaane padha kan ngoten iki. Tapi nek padha nerakane padha, tapi siksaane nanti berbeda kan ngono. Ya, tingkate dhewe-dhewe. Kaya wong Islam sing berbuat dosa mlebu neraka kan juga tingkatane dhewe-dhewe sing wani wong tuwa siksaane ngene, sing apa iku sing mendem-mendeman siksaane kan beda-beda tetepan nggih. Masing-masing dibedakan oleh Allah sesuai amale masing-masing meskipun sama-sama ning neraka. Ya jadi la tadkhulul jannata hatta tu'minu. Ya ora mlebu sapa sira kabeh al jannata hatta tu'minu sehingga iman sapa sira kabeh wala tu'minu lan ora sempurna imane sira kabeh nek wis iman nggih gak sempurna hatta tahabbu sehingga saling mencintai sapa sira kabeh. Jadi sampean niku kita semua iku diarani imane gak sempurna nek gak saling mencintai sesama orang Islam. Jadi sampean nek benci dengan orang Islam, nah maka termasuk imannya gak sempurna ya. Udah mau Islam macam-macam. Makanya aja benci mau kita, yang penting nek salah ya salah tapi ojo apa? Karena ini salah ojo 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 membarno kajian. Ya maka berarti kan imannya orang sempurna. Bagi orang-orang yang imannya sempurna harusnya itu bisa menghargai perbedaan. Ya bisa menghargai meskipun kita tetap membantah bahwa itu salah tapi kita menghargai perbedaan kan ngoten. Harus seperti itu nggih.
menghargai. Ini masalah membantah, tetap membantah. Nyatane kula iku sing gak cocok mbek wong-wong nek awur isih biasa kok, ndak ada masalah nggih. Harus seperti itu nggih. Tapi salah ya tetap salah, tapi nek masalah hubungan sesama orang Islam iku tetap saudara kita kan ngoten nggih. Nek iso ngono insyaallah dakwah luwih lancar nggih. Awala dulukum apa ta ora nggih? Apa iku nuduhake sapa ingsun kum ing sira kabeh ala syai ing ngatasé sesuatu. Idza fa'altumuhu ing dalem nalikane nglakoni sapa sira kabeh hu ing syai sesuatu mau tahabbtum mongko saling demen, saling mencintai sapa sira kabeh. Nah, yaiku apa sing sesuatu sing garis saling mencintai, yaiku afsus salama bainikum. Yaiku afsus salama nggih, afsu nggih, nguncorok sapa sira kabeh nguncorokno utawa padha masyhurna sapa sira kabeh assalamu ing salam bainakum nggih, bainakum ing dalem antarane sira kabeh. Dadi afsus salama bainakum ngoten nggih. Mboten bainikum, bainakum nggih. Dadi afsus salama bainakum nggih. Afsu nggih, masyhurna sapa sira kabeh assalamu ing salam bainakum ing dalem antarane sira kabeh rawa Muslim. Dadi kita kon masyhurna salam ketemu uluk salam, sering-sering pokoknya anggar ketemu uluk salam. Itu termasuk nggare saling mencintai. Baik kepada orang yang kenal maupun tidak kenal. Jadi salam itu nek wong sing mlaku nyalami sing lungguh, nggih. Wong sing ngadeg nyalami sing lungguh sampean liwat sing nyalami, sing teko nyalami ndi. Dhisik aku kadang urung teko urung tok wis disalami dhisik. Assalamualaikum Ustaz. Sajane aku sing salam dhisik wong aku sing teko. Tunggale sing kleru iku HP iku, HP. Nelpon. Sing salam kok lak sing ngangkat. Assalamualaikum ngono. Padahal adone sing salami asline sing ngebel asline lho nggih. Nek urut-urutane ngoten. Mergo sing ngebel seperti orang mengetuk pintu. Tok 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 bareng dibuka assalamualaikum kan ngoten. Ya sing asli ngono, tapi ndak anggere wis ngangkat mesti wis otomatis assalamualaikum ngono. Ya Allah alam mungkin jan adat nggih. Adat saja kita gak perlu menyalahkan ya mergo kula nggih kebiasaan nek ngangkat langsung assalamualaikum ngoten. Nggih kula dhewe ngoten masalahe nggih. Nek sampean pengen praktekno sesuai anjuran ya angkat terus meneng ae ngenteni kono salam kan ngoten. Gitu. Gitu. Nan? Tapi praktek ngoten to. Adone kan sing ngebel iku kan sing menemui. Bahkan ngebel katakanlah mengetuk pintu. Lah dialah yang salam kan ngoten. Allah alam. Wong kula sering kadang ya sering ngono tak angkat ya langsung assalamualaikum ngono. Kan ngoten. Iku menjadi adat kebiasaan. Wa anhu lan sang Abu Hurairah malah anan Nabi sallallahu alaihi wasallam anna rajulan satu memang lanang iku ziaroi sapa rajul akhon ing dulur lahu kedue rajul. Dadi dhek ziaroi nyambangi ndolani dulure fi qaryatin ukhra ing dalem desa liya iki bar ning hadis kemarin nggih. Farsoda iki diringkesi mergo genane isbar nggih. Farsoda mongko nguasaake nggih utawa makilno sinten Allah nggih. Allah ngongkon ngawasi, ngongkon jaga sinten Allah lahu maring rajul alamat rojati ing ngatasé dalane yakni perjalanan rajul malakan ing malaikat. Jadi ketika kita mau menziarahi ndolani kancane, ndolani dulure nggih, ndolani karena Allah, maka Allah mengirimkan penjaga berupa malaikat. Dikongkon jaga. Wa dzakara hadis wa dzakara nutur sapa rawi al hadis ing hadis ila qaulihi ing maring kaule Kanjeng Nabi yaiku rupane lanjute mergo genane rada panjang innallaha sanallahu iku qad ahabba teman-teman demen cinta Allah ka ing sira kama ahbabta kaya dene oleh demen sira hu ing dulurira fihi krana Allah. Jadi kemarin ya citane ning gone Rawahu Muslim waqad sabaqa bil babi qablahu. Dan ini hadis wis genane kae nggih. Sing eling nggih. Eling ya Mas itu genane ya. Jadi dhek ditakoki malaikat kenapa ke ndulani dulurem? Aku cinta dia karena Allah. Apa ke ndulane perkara hartane, apa ke ndulane perkara dikei harta sehingga ke ngrumat hartane kan ngono. Ternyata ditakoki jawabe apa? Aku nziarahi dulurku nggih mergo aku cinta karena Allah. Sehingga apa? Sehingga dijawab oleh malaikat bahwasanya
Innallaha ta'ala qad ahabba nggih. Sesungguhnya Allah taala sungguh telah mencintaimu kama ahbabta sebagaimana kamu mencintai kepada saudara-saudaramu. Jadi nek mencintai dulurem, mbok dolani iku Allah juga mencintaimu sebagaimana kamu mencintai saudara sampai. Mulane nek rumusnya nek pengen dicintai Allah, kita mencintai saudara kita karena itu di antara rumus nggih. Rawahu Muslim. Wis dhisik. Wa anil Bara ibni Azib radhiyallahu anhu ma'anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu satana Nabi ku kala ngendika sinten Nabi fil ansor ing dalam sahabat Ansor. La yuhibbum ora demen hum ing sahabat Ansor sapa illa mukminun kejaba mukmin. Dadi ora ana sing seneng sahabat Ansor kejaba wong mukmin. Berarti paham kebalikane wong sing seneng sahabat Ansor dicap mukmin. Jadi wong sing seneng sahabat Ansor berarti mukmin. Mulane la yuhibbum ora demen hum ing sahabat Ansor sapa illa mukminun kejaba mukmin. Wala yubghidum lan ora benci hum ing sahabat Ansor sapa illa munafikun kejaba munafik. Jadi sing benci sahabat Ansor wong munafik sampai sekarang. Mulane nek wong saiki geting mbek sahabat Ansor dia berarti tandanya dia orang munafik. Termasuk sapa? Wong Syiah iku. Wong saya benci mbek sahabat Nabi. Iku umpama dia bisa dimasukkan kategori orang Islam, dia orang yang munafik. Benci sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan dia dimarahi oleh Allah Subhanahu wa taala, dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala, dimarahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu wong Syiah gak dicintai karo Allah. Maka dia benci sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man utai sapane wong iku ahabba lamun demen sapa manhum ing sahabat Ansor sapa wonge sing seneng cinta terhadap sahabat Ansor ahabba mongko demen hu ing man sinten Allah Subhanahu wa taala. Jadi barang siapa yang mencintai sahabat Ansor maka dia dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Iki kena dikiasno saiki bukan sahabat Ansor dalam arti sahabat Ansor Nabi saja nggih. Yakni barang siapa sahabat Ansor kan yang menolong sahabat muhajirin. Mulane ya apa itu yang menolong agama Allah di situ kan, yang menolong agama Allah. Jadi barang siapa yang membenci orang yang menolong agama Allah maka Allah juga membencinya. Bisa jadi seperti itu sampai pemahamannya nanti. Meskipun harusnya nasiki memang sahabat Ansor yang nyata ya. Jadi ketika ana wong nulungi agamanya Allah kok sampean benci, maka bisa jadi sampean dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala ya. Wa man abghadalan utai sapane wong abghadalan benci sama manhum ing sahabat Ansor abghadha mongko benci hu ing man sinten Allah Subhanahu wa taala. Sapa wong sing benci ning sahabat Ansor Allah juga benci terhadap dia. Itu bisa jadi juga barang siapa yang membenci orang yang menolong agama Allah, Allah juga membenci orang tersebut. Yo jelas to ana wong nolong agamane Allah, berjuang agamane Allah dibenci. Kan otomatis Allah benci juga orang yang menolong agamane Allah, kan seperti itu. Nek salah paham lain, salah paham itu ana undur. Salah paham semua yang salah paham ana undur nggih. Ana undur nggih. Jenenge wong salah paham ana undur nggih. Dan mendapatkan undur di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nek wong munafik kan bencine gak salah paham, memang benci bener. Memang benci bener. Nek salah paham biasa salah paham kan ana hukum tersendiri wong salah paham. Ora benci bener-bener benci marah dari hati yang sebenarnya marah bukan. Karena salah paham. Padha mbek dulure awak dhewe salah paham mbek kita dianggap aliran sesat kan dibenci kita. Gitu. Itu salah paham insyaallah termaafkan mereka nanti itu kan. Ya Allah tiba-tiba salah paham aku kan ngono kan. Seandainya dia paham akhirnya kan gak benci. Kan seperti itu. Jadi cara hakikatnya sebenarnya tidak benci, hanya salah paham saja kan ngoten. Ngono lho. Luas pembahasannya jadi kita itu gak terlalu cupek lah. Salah paham kok. Mulai termasuk nanti ono jenenge udzur bil jahl. Udzur karena bodoh, gitu. Wong bodoh itu mendapatkan udzur besok di sisi Allah, gitu. Bisa jadi dia diampuni Allah karena bodoh encen gak ngerti kan. Ditakoki Allah kok iso berbuat ngene. Wah, ya Allah gak ngerti. Gak ngerti bener. Bukan gak ngerti mbok bener-bener memang Allah belum mendatangkan ilmunya untuk dia. Maka orang yang berada disiksa kan ketika Allah wis mendatangkan utusan untuk memberitahu dia, memberi ilmu dia gak kedatangan belas, gak paham belas,
Ya, sehingga dapat udzur. Mulane mudah-mudahan orang tua kita yang dulu misalnya yang masih mempunyai perbuatan yang melanggar syariat, mudah-mudahan karena bodoh sehingga mendapatkan udzur dari Allah Subhanahu wa taala. Termasuk wong awam sing gak ngerti masalah pegatan bareng ngono ku. Nggih, muni pegat ping 3 wis gak oleh dirabineh bareng ngono kan akeh wong awam. Nek dihukumi hukum anane zina terus ya ndek akhire. Gitu. Kan nek wis megat ping 3 kan gak oleh dinikah neh nek urung di nikah wong liya kan. Lah iku ning masyarakat akeh iku. Wong awam-awam iku. Yakni mungkin 1 tahun megat ping 3 ping 4 nek muni pegat. Padahal muni pegat wis pegatan status secara agama. Nggih to? Lah iku terus piye? Lah mungkin nanti diampuni oleh Allah karena apa, Bu? Bodoh. Dan mungkin juga masih disiksa oleh Allah meskipun diampuni karena bodohnya dari perbuatan yang memang ini disiksanya karena dia nggak mau tolabul ilmi, gak mau belajar kan seperti itu. Tapi tetap dia masih Islam nantinya. Enaknya kan di situ. Ya muga-muga di sepuro Allah ngono ae. Kita iku ngono ae golek bolo sak-akeh mlebu swarga. Muga-muga di sepuro Allah kabeh. Sing nganggeri sik nggowo iman wis muga-muga di sepuro kabeh ngono ae. Allah rahmate bahkan di bulan Ramadan besok ini nggih. Setiap hari Allah membebaskan orang dari yang berhak masuk neraka setiap hari. Enggak khusus yang akhir toh Allah membebaskan dari neraka sebagaimana yang diceramahno iku nek hari apa 10 pertama rahmat Allah, 10 kedua apa? Ampunane Allah, 10 ketiga membebaskan dari neraka. Ndak dari awal sampai akhir Allah membebaskan orang yang berhak masuk neraka. Dibebaskan oleh Allah SWT. Mulane awak dhewe nek di hari pertama 10 pertama isih urung dibebasno Allah kon neraka, mungkin awak dhewe isih ngladra ditunggu hari apa sesi kedua 10 kedua kok isih urung mosok wis hari terakhir sampai isih urung sadar urung gelem ibadah ning bulan Ramadan iki wis kebangetan mergo setan-setan wis dibelenggu. Jadi mulane wong rugi banget nek di lewat bulan Ramadan dia gak diampuni Allah iku rugi banget. Mergo apa? Mergo wis dibuka luas pintu surga dibuka Allah yakni apa gampang pe mlebu swarga nggih. Gampang setan-setan dibelenggu karo Allah, gampang ping lakoni kebaikan. Lho wis digampangno Allah wis dibuka ngene kok isih ana wong gak gelem mlebu, gak gelem amal ning bulan Ramadan sampai gak di sepuro sampai entek bulan Ramadan itu banget cilokone wong. Mergo berarti banget bujate wong ngono lho. Kita iku semangat lho, lagi ape mlebu wis krasa hawane poso saiki lho wis krasa hawane poso iku. Rasane ku wis piye ngono ning ati ku wis cara mono iman kaya-kaya bertambah. Iman itu kaya-kaya wis bertambah ngono lho. Dadi iki detik-detik setan dipleteri ape dibelenggu. Mulane wis gak sempat ganggu ngono lho. Mulane kita wis semangat tuh. Urung poso wis semangat mergo setan wis wayahe wis pusing dhek iki ape dibelenggu karo Allah Subhanahu wa taala kan ngono. Setan cilik-cilik nek wong imane kuat ya ora apa-apa. Setan sing gede-gede sing kuat-kuat wis dibelenggu karo Allah Subhanahu wa taala poso kan. Mulane akeh wong sing kuat ngono. Sampeyan pasti ngrasakno kok nek poso kan luwih bersemangat beribadah gitu. Luwih bersemangat. Mengko apa setane dibelenggu kan. Jadi waman abghadahullah nggih. Barang siapa yang marah kepada nggih sahabat Ansor maka Allah marah kepada dia. Muttafaqun alaih nggih. Jadi ono makna tersurat dan makna tersirat. Makna tersuratnya ya sahabat Ansor itu makna tersiratnya yakni orang yang menolong agamanya Allah nek benci sampean juga dibenci Allah Subhanahu wa taala iku makna tersiratnya. Ngoten nggih. Wa an Muadzin radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul qala ngendika sinten Allah subhanahu wa ta'ala al mutahabuna fi jalali al mutahabuna te wong sing saling mencintai iku fi jalali tetep ing dalem fi jalali al mutahabuna utawi pira-pira wong sing saling mencintai fi jalali ing dalem keagungan ingsun iku lahum keduwe nggih. Kok rada bulet leleh kemana nih? Sik. Berarti iku mutata ya. Al mutahabuna utahe pira-pira wong kang saling mencintai iku fi jalali ing dalem. Oh, ngene. Ya bener. Al mutahabuna utahe pira-pira wong sing saling mencintai fi jalali ing dalem
apa keagungan ingsun iku lahum kedue nggih wong-wong sing saling mencintai mana biru utahi pira-pira mimbar min nurin saking cahaya. Jadi wong sing saling mencintai mendapatkan mimbar dari cahaya, bukan sekedar oleh apa-apa tok, oleh mimbar dari cahaya. Ya bituhum nggih kang kepengin hum ing apa iku ing derajate wong sing saling mencintai sapa nabiyuna para nabi wa syuhada ulan para wong mati syahid. Mereka juga menginginkan duwe amalan saling mencintai mergo ana keistimewaan tersendiri nggih. Rawahu Tirmidzi wa qala hadisun hasanun shahihun. Wa Nabi Idrisin al-Khaulani rahimallahu qala nggih. Dakhaltu manjing sapa ingsun masjidah di Damaskus ing masjid Damaskus. Damaskus iki wilayah endi, Pak? Wilayah endi? Syria nggih. Iki terakhir tak barno yo. Mau angger terakhir suwi-suwi iki. Ning Bangilan terakhir suwi, ning Jojokan terakhir suwi. Nah, ning kene yo. Terakhir kok ape praya iki. Tak barno insyaallah nggih. Tapi tak waca rada cepet. Nek tak waca suwi ra barbar. Fa idza fata mongko dumadaan utahe ana cah nom nggih. Barokut tanaya nggih. Iku bersih untune nggih. Ya ini untu ngarepe bersih. Untu sing ketok lho. Ning guyu kan ketok iku, untune bersih. Wa idzan nasa nggih. Untu ngarep iku atanaya iku untu ngarepe bersih. Wa idzan nasa lan dumadaan utahe menungso masyarakat iku mahu sertane pemuda. Dadak dikrubengi masyarakat. Fa idza talafu mongko nalikane berselisih sapa masyarakat fi ing dalam sesuatu asnadu mongko nggih nakokake sapa masyarakat hu ing pemuda mau hu ing masalah mau ilahi maring pemuda. Jadi nek duwe masalah ditakokno wong nom mang ning gone Masjid Damaskus. Wa saudaru lan dhisikake sapa masyarakat anroyihi saking pendapate pemuda mau. Bareng ngono nek wis njaluk pendapat nggih di masalah ditakokno ning pemuda mau terusan akhire wong-wong anut pendapate pemuda mau. Fasal tu mongko takon sapa ingsun anhu saking pemuda mau. Fakila mongko den ngendikake hada utai cah nom iku mau iku Muad bin Jabal bin Jabal radhiyallahu. Ternyata Muad bin Jabal sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing ahli ilmu. Muad bin Jabal sing ahli ilmu iki. Falamma kana mongko nalikane tinemu minal godi saking wektu sesuk terus wektu sesuk eneh hajar tu mongko budalan sapa ingsun budalan esuk sapa ingsun bawajat tu mongko ningali sapa ingsun hu ing cah nom mau yakni Muad bin Jabal kot sabakoni teman-teman disiki sapa Muad bin Jabal mau ni ing ingsun bitajiri kelawan budalan esuk lho aku wis tak loloni budal esuk dadakan Muad bin Jabal wis ning kono isuk neh malahan. Oh, rata-rata itu memang ustadz itu tekon dhisik rata-rata. Rata-rata ngono pancen. Ya Pak yo. Rata-rata iku ngono jan rata-rata. Heeh, tekone nguri. Wis biasa ngono. Kayak biyen wis ngono iku budayane biasa. Bareng ngono nggih. Bareng kok ternyata dene wis nang kono isuk neh. Wajatu lan nemu sapa ingsun hu ing Muad bin Jabal yusoli hale salat sapa Muad bin Jabal. Ternyata Muad bin Jabal salat. Fa tadortu mongko ningali sapa ingsun hu Muad bin Jabal hatta qada sehingga rampung. Sapa Muad bin Jabal salatahu ing salate Muad. Tak anteni ngantek dhewe bar salat. Tumaji tu mongko teka sapa ingsun min kibali waji saking arah nggih. Raine Muad kok ngarep. Mulane termasuk adabe wong methuki wong kok ngarep aja mbok teblek kok nguri. Teko-teko teblek kok nguri iku gak beradab nggih. Adabe orang-orang saleh iku kok ngarep nggih. Langsung kok ngarep nggih. Kula mawon nek nyerpis ning pasar ini moro-moro diceluk kok nguri, nyerpis kok ngurine ra penak kok. Ora koyo nek sing kok ngarep. Ya mengko adabe memang kok ngarep. Adab nggih, adab menemoni wong kok ngarepe aja kok ngurine. Aja mbok teblek kok nguri. Assalamualaikum teblek kok nguri dikongkon mlengak. Kurang beradab iki. Fasalam tu mongko uluk salam sapa ingsun. Iki mang termasuk afsus salam kan nyebarno salam nggih. Alih ing atase Muad. Tsumma qul tu mongko nuli matur sami wallahi demi Allah ini saat ingsun iku la uhibbuka. Teman-teman cinta sapa ingsun ka ing sira lillahi karena Allah. Aku cinta kepadamu karena Allah. Langsung ngono petuk sahabat iki.
Jadi Abu Idris pedhok sahabat Mu'ad bin Jabal. Aku mencintai karena Allah. Faqala mongko matur sapa Mu'ad nggih. Absyir bungau sira. Fa ini mongko satemene ingsun iku sami tunggu sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale ngendika sinten Nabi. Duh, kelewatan ya, Mang. Oh, kelewatan. Berarti ke kangelan goleki Kang Nidom ya. Kelewatan kok. Meneng ae Kang Nidom. Sik. Fasalam tu alaihi tsumma qultu mongko nuli matur sapa ingsun wallahi demi Allah ini la uhibbuka lillah nggih. Faqala mongko matur sapa Mu'ad bin Jabal. Alillah apa to kowe cinta mbek aku karena Allah? Ngono. Faqultu matur sapa ingsun alillah ya krana Allah. Faqala mongko matur sinten Mu'ad bin Jabal. Alillah apa to krana Allah? Faqultu matur sapa ingsun alillah ya krana Allah. Fa akhadha mongko ngalap nggih sinten Mu'ad ni ing ingsun yakni ngalap bihabwati ridai ing apa ujung selendang ingsun. Jadi dibatek. Jadi sapa apa memang Abu Idris dibatek karo Mu'ad bin Jabal. Fajabadani mongko narik sapa Mu'ad ni ingsun ilahi narik ni ingsun ilahi maring Mu'ad. Kemudian ditarik. Faqala mongko matur sinten Mu'ad, absyir bunga sira. Fa ini mongko sak temene sira iku fa ini mongko sak temene ingsun ngoten nggih. Iku sami tunggu sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu hale ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ngendika sinten Allah Subhanahu wa taala hadis qudsi. Wajabat ngoten nggih. Wajabat wajib nggih. Apa mahabbati kecintaane ingsun terus Allah. Lil mutahabbina nggih, kedue wong sing saling mencintai via krana ingsun. Jadi wajib cintaku terus Allah, wajib. Allah mewajibkan untuk dirinya sendiri loh. Sampai nek saling mencintai insyaallah dapat cintanya Allah Subhanahu wa taala. Nek pengen dadi waline Allah, disenengi Allah, saling mencintai karena Allah. Wajabat wajib apa mahabbati cinta ingsun Allah lil mutahabbina maring wong sing saling mencintai via krana Allah. Wal mutajalisina fiya lan wajib cintane Allah iku nggih cinta ingsun Allah ning gone wong sing bermajlis krana Allah. Oh, luas Pak. Nggih, luas. Oke, bukan hanya sekarang karena apa nek wis bermajlis karena Allah otomatis saling mencintai. Jadi wajib pula cintaku terus Allah ning gone wong sing bermajlis krana Allah. Mulane bermajlis niate ditata tenanan nggih. Bermajlis karena Allah. Jadi kita bertolabul ilmi bermajlis iku lillahi ta'ala niku ditata tenanan ben termasuk wong sing dicintai karo Allah. Wal mutazawirinalan ing pira-pira wong sing ziarah nggih. Via krana Allah wong sing mengunjungi nggih, berkunjung nggih. Karena Allah nggih. yakni saling berkunjung karena Allah. Wal mutazawirina nggih, yang saling berkunjung karena Allah nggih. Jadi wong sing bermajlis karena Allah juga dicintai Allah, wong sing saling berkunjung karena Allah juga dicintai Allah. Dan wajib dicintai Allah juga wal mutabadzilina nggih. Fiya nggih, wal mutabadzilan wong sing saling membantu, saling memberi nggih. Karena ingsun Allah Subhanahu wa taala. Dan itu konsekuensinya konsekuensi cinta memang ngono, saling nanti bermajlis nggih, saling mengunjungi itu termasuk konsekuensi cinta nggih. Bermajlis saling mengunjungi nggih, saling membantu nggih. Jadi wal mutabadzilina fiyya. Yo Kang. Nganggo dzal atau nganggo dal ning kono? Dzal ya. Mutabadzilina fiyya, saling membantu, saling memberi nggih. Karena Allah Subhanahu wa taala artinya memberi, mewariskan, mengorbankan, saling berkorban. Jadi wong bersahabat itu saling berkorban. Ya ono sing berkorban waktu, ono sing berkorban biaya, koncone ketoke gak mampu dia bisa berkorban biaya nggih. Bisa berkorban waktu misalnya menemani kancane sing dicintai mau untuk menyelesaikan sesuatu masalah. Itu bisa berkorban waktu, bisa berkorban biaya dan begitu juga sebaliknya yakni saling berkorban nggih. Jadi saling bermajlis yakni
apa bermajelis terus saling mengunjungi, saling berkorban, yakni saling membantu, saling memberi. Itu termasuk konsekuensi dari cinta. Semua orang yang masuk dalam ini termasuk dicintai oleh Allah SWT. Yakni apa mang wajib apa mahabbati kecintaan yang sunah Allah Subhanahu wa taala. Mulane kita insyaallah dicintai Allah Subhanahu wa taala karena kita bermajelis juga karena Allah nggih. Ora karena apa-apa. Karena Allah ditoto niate bermajelis karena Allah nggih. Berpisah karena Allah, bertemu karena Allah. Engko umpama saling mengunjungi juga karena Allah, mungkin ana masalah yang perlu dibicarakan nggih. Saling membantu juga karena Allah Subhanahu wa taala. Qauluhu ta ucapane Abu Idris hajartu ya iku rupane hajartu bakartu tegese isu-isuan sapa ingsun. Wa huwa utawi hajartu bitasdil jimi di tasdid jimi hajartu nggih. Qauluhu utawi ucapane rawi ya rupane alillahi fakultu alillahi. Al awalu utawi iku kang iku al awalu utawi kang awal iku bihamzatin kelawan bihamzatin kelan hamzah mamdudati kang diwaca dawa lil istifhami krana makna pertanyaan. Mulane macane Allahi qultu Allahi nggih. Allahi maknane apakah kamu cinta karena Allah? Nek Allah alillahi alillahi apakah kamu cinta karena Allah? Terus nek alillahi yo aku cinta karena Allah. Beda melafatkan beda makna nggih. Wa tsani utawi kana loro iku bila madin kelawan tanpa mat nggih. Ngono. Jadi paedahe niku nggih kita harus saling mencintai karena Allah Subhanahu wa taala. Iki kok berpisah juga karena Allah. Mergo kita berfokus kepada bulan Ramadan. Nggih. Meskipun dijaluk Bahar Cita seminggu pisan isekan, enggak apa-apa. Iku bonus nih. Moga dhek prai terus mokor seminggu ping 2 minggu ping pindho nggih. Nggih. Dadi setelah ini kita berpisah karena Allah. Karena apa? Kita fokus ning Ramadan nggih. Insyaallah. Anabi Karimata Al-Miqdad bin Ma'di Kariba radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Idza habbar rajulu idza ahabba nalikane demen sapa rajul wong lanang akhu ing dulure. Fal yubir mongko becik nggih. Ngabarno sapa rajul hu ing dulure mau. Annau sak temene rajul iku yuhibbu demen sapa rajul hu ing dulure iku mau. Rawu Abu Daud batin inti pakola hadisun hasan. Nek ke seneng wong nggih sing luwih apik iku disampaikno nggih. Sampaikno. Aku cinta kamu karena Allah. Tapi ndelok keadaan aja di depan umum kaya sing tak ndogenane disampaikno di depan umum jebule malah mengkhianati cinta. Ngono. Sampaikno ketika dhewean atau disampaikan dengan hal keadaan. Keadaan bisa nggih. Keadaan dengan raup wajah itu juga sebenarnya juga menyampaikan nggih. Adapun yang ini menyampaikan secara pembicaraan seperti di hadis ini yuk ketika sendirian aja di depan umum kok mendak kaya sing tak ndok. Mengkhianati cinta dia. Wa an Muadzin radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu iku akhadha ngalap sinten Nabi biyadi ing tangane Muadz. Faqala mongko matur sinten Nabi ya Muadz wallahi demi Allah ini satemene iku la uhibbu teman-teman demen suwe kaing sira lho Muadz disenengi Nabi diucapno langsung oleh Nabi. Ngene kok luar biasa to senengi Nabi. Mergo apa kita iku nek saling mencintai nggih, nek mbok sampeno kan akhirnya saling mencintai. Nek saling mencintai masuk kategori sing dikei naungan Allah sing dicintai Allah nggih. Nggih Muadz dicintai oleh Nabi, malah luar biasa. Tsumma usi kamu konuli. Wasiat sawe kaing sira ya Muadz wa Muadz, la ta'daan na ojo ninggal temenan sira. Fi duburi kulit salatin ing dalem nggih. Gurine saben-saben salat, gurine iku bimakna iso sakjerone salat, iso bimakna sakbare salat. Tapi nek jenenge dubur iku identike maknane sak ning jenenge salat. Nggih. Dubur iku. Nggih. Maka dubur iki sik melok anggota kok nggih. Sik melok anggota nggih. Dubure sampean berarti isih eloke sampean ya. Dubure salat berarti isih eloke salat berarti nek ning kene nek iki nek dimasukna ning gone dubur isih eloke salat berarti masuke ning gone tahiyat akhir. Maka tahiyat akhir kongkon ndonga sak karepe iku bar kuwi ana doa-doa iku.
fi duburi kulli sholatin utawa ning gone sujud sing akhir juga bisa. Tapi nek dubur ya ning gone tahiyat akhir niku. Fi duburi kulli sholatin taqulu hale ngucap sapa sira Allahumma inni ala dzikrik wa syukri ibadatik. Wa syukrik wa husni ibadatik ngoten iki. Allahumma inni ala dzikrik wa syukrik wa husni ibadatik. Ya Allah, inni nggih nulungono panjenengan ya ingsun ala dzikri ing atase eling panjenengan. Wa syukrik lan syukur marang panjenengan wa husni ibadatik lan bagusi ibadah datang panjenengan mergo kabeh nggih. Kabeh kita beribadah ingat kepada Allah, bersyukur kepada Allah, beribadah ya bagus ibadah kepada Allah itu semuanya pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Mulane aja sombong nek sampean iso salat khusyuk, aja sombong nek sampean iso salat rutin, aja sombong nek misale sampean Ramadan iso khatam Al-Qur'an berapa kali misalkan. Ya itu karena ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala, harus bersyukur karena ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala. Sampean Ramadan perek iki lho. Mbah sesuk mbah bar sesuk. Tapi kemungkinan besarnya bar sesuk. Lagi. Hadis sahih rawahu Abu Daud wa Nasa'i wa isnadin sahih. Wa Anasin radhiyallahu anhu anna rajulan satemene wong lanang iku ana sinten rajul iku inda Nabi ana ngersane Nabi Muhammad famar mongko liwatan bihi kelawan Nabi sapa rajulun wong lanang. Cetakane koyoke kok anu, cetakane nggonem ngono to ora? Piye cetakane? Nek gak ana bihine to, mulane ra penak nggih. Langsung famarra rajulun ngoten nggih. Iya. Ana bihine to ora nggonem? Oh, bihine ning nguri. Ya wis tak melok famarra rajulun bihi mawon. Utawa famarra mongko liwatan sapa rajulun wong lanang nggih. Bihi kelawan nabi, ngoten. Bihi ing nabi nggih. Ngliwati nabi ambekan rajul sing mang dekate nabi kan. Jadi ana rajul sate wong lanang iku kana ana sinten rajul iku ing dan nabi ana ing dalem ngersane nabi. Ana wong lanang ning sandinge nabi. Kemudian ana wong lanang liya ngliwati nabi, ngoten. Faqala mongko ngendika sinten rajulan niku mau nggih. Wong lanang sing ning sandinge nabi iku mau. Jadi rajulan sing Arab nggih. Faqala mongko ngendika sinten rajulan. Ya Rasulullah ini satu iku la uhibbu teman-teman demen sapa ingsun hadza ing iki rajul. Aku seneng wong lanang iku wae Rasul. Faqala mongko matur lahu maling rajulan nggih. Sinten Nabi Muhammad sallallahu a'lamta apa to meruhake sirahu ing rajul? Apa kowe wis ngendani rajul iku mau nek ke seneng? Kala matur sinten rajulan la mboten. Kala matur sinten Nabi a'limhu merohono sirahu ing rajul. Kongkon kondo nek dhek seneng falahikahu. Syariate dikongkon kondo. Nek senenge dikongkon kondo syariate, seneng. Nggih. Falahikahu mongko nusul nggih. Hu ing apa falahikahu nusul sapa rajulan hu ing rajul sing liwate mau. Faqala mongko matur sapa rajulan ini saat temen iku uhibbu demen sapa ingsun ka ing sira fillahi krana Allah. Tapi nek cintane karena Allah lho nggih. Nek cintane karena ge yo ora oleh haram iku. Utawa cintane karena dunia, hartane akeh, seneng. Ben kena diutangi misale yo ora disunahno kan ngono. Cinta karena Allah disunahno iki. Fillahi karena Allah. Faqala mongko matur sinten rajulan. Sinten rajul nggih. Ahabbaka nggih. Muga-muga demen ka ing sira. Sinten alladzi zat ahbabta kang demen sira ni ingsun lahu krana alladzi. Jadi muga-muga Allah mencintaimu sebagaimana kamu mencintaiku karena Allah. Muga apa mesti engko dicintai karo Allah Subhanahu wa taala. Rawahu Abu Daud bi isnadin sahih. Inilah makna-makna cinta nggih. Cinta kita harus karena Allah, ya benci karena Allah, cinta karena Allah, bertemu karena Allah, berpisah karena Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita bisa mengamalkan amalan-amalan yang seperti ini. Semoga kita bisa saling mencintai terhadap saudara kita, terutama sesama muslim secara umum nggih. Secara umum kita tetap mencintai mereka karena masih muslim meskipun berbeda paham, berbeda amalan. Kita benci dari amalan-amalan yang tidak sesuai sunnah saja, namun kita benci dari sisi amalan yang tidak sesuai dengan sunnah, tapi kita cinta dari sisi dia seorang mukmin. Ngoten nggih, harus bisa menyeimbangkan nggih. Wallahu taala alam nggih.
Nggih. Nggih. Nggih. Nggih. Menyampaikan kepada orangnya. Menyampaikan karena hikmahnya apa? Hikmahnya ketika orang tadi tahu jenengan mencintai dia, dia nanti bisa terkait ikut mencintai jenengan. Sehingga masuk kategori tahabani, saling mencintai. Nggih. Kan hanya muhibin saja, cinta dari sepihak saja. Nggih. Kan gak ngerti. Seandainya disampaikan bisa jadi akhirnya diperhatikan dan juga nanti mencintai. Sehingga ketika saling mencintai masuk oleh aup-aupane Allah Subhanahu wa taala dan mendapatkan cintane Allah Subhanahu wa taala. Adapun nek cinta dari sebelah pihak dapat cintane Allah tapi tidak mendapatkan janji aup-aupane Allah. Tapi nek cinta dari dua belah pihak dapat aup-aupane Allah. Nek sing hadis sing lanjute mang apa? Wong sing ziarahi dulure karena cinta dia karena Allah, meskipun sebelah pihak Allah mencintai dia. Misalnya sampean ziarahi kula karena sampean cinta kula karena Allah dan tidak disampaikan. Kok padahal kula mboten nyintai sampean, kula gak seneng asline. Tapi sampean tetap dicintai Allah karena cintane sampean karena Allah. Tapi seandainya sampean cinta kalih kula karena Allah dan kula juga cinta jenengan karena Allah, maka iki mendapatkan apa iku aup-aupan besok di hari kiamat. Bedanya di situ. Nggih. Padang Masar. Nggih. Nggih. Itu hal lain nanti sama istrinya saja. Sama istrinya saja dan itu ada keistimewaan tersendiri nanti. Nggih. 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 Ya enggak apa-apa toh, kita ada seorang wanita akhlaknya bagus, dia baik, kita cinta, tapi cintanya karena baiknya itu. Tapi tetap harus jaga jarak, mergo nanti itu bisa menjadi penyebab nggih. Kan ngono. Seneng boleh, tapi ketika nanti tidak jaga jarak nanti setan datang di situ kan ngono nggih. Nggih, wallahu taala nggih. Wallahu taala nggih sudah lewat nggih. Wallahu taala subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.